Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mak Cangi Mak Limbo Pak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya mawon para warga ingkang tumplek-blek rawuh wonten alun-alun Merdeka menika lan sedaya ingkang rawuh para ingkang kula hormati kula ngaturaken wilujeng dalu. Mas aku izin ya Mas. Nyandi. Aku ngrungokke suarane cah iki blek pipis. Bocah iki kok pilek ora mari-mari to iki. Lagi pancen bocah iki asline saka Sulawesi kok. Iki gelem nyandang Jawa, gelem nyindan alhamdulillah. Mula yen enek tembunge Mbak Elisa sing kleru, sampean piyai sepuh wajib sing benerke ngono. Oh iya. Jangan Janten lho Pak De. Hah? Menawi kula wonten ketal-ketul atur, pan menawi kula wonten ketal-ketul atur, Kedal-kedul. nggih. Ngomong kedal-kedul ki. Kita kidul. Ya itu. Kidal-kidul ora kedal-kedul. Ketal-ketul atur. Kidal-kidule ngatur. Nggih. Kula nyuwun pangapunten lan nyuwun dipernahkake. Nyuwun dipernahkake. Ya. Panjenengan sing wis senior, wis rada tuwa, rada mernahke stetek, mboko stetek ngono lho. Nek aku nggon ngomong ki salah. Ngerti anatomi tubuh ora? Waduh. Setitik, boko setitik, ora setetek, boko setetek. Maksudku ya sedikit demi sedikit. Setitik, boko setitik, Iya. sedikit demi sedikit. Iya, Pak Dik. Nah, dadi ora apa-apa. Ana klerumu aku sing benerke wong gandeng kowe iki ya dudu cah tanah Jawa deres utawa cah Jawa asli. Injih. Yen ana klerumu ya ora masalah, sing penting kowe tetep belajar. Iya, mau Pak Dik kan mangkat sekotol toh. Aku ya sekotol. Suwi-suwi marai mengkirik to reng ngomongane reng. Tol. Iya. Tol ora nganggo Aku gak pakai ha. Ketoke panjenengan sing rada sudah rungon sih. Aku bilang TOL. Lah ya tol. Yo. Panjenengan sing kok dalane, dalan tol. Nek aku seko daerahe, seko toli. Oh, toli iki Sulawesi. Genah reti to. Mlebune Sulawesi ndi toli? Sulawesi Tengah. Kuwi kabupaten apa kota utawa Ya kabupaten daerah kuwi nggon pinggiran, nggon banyu. pantai. Lah ya pantai ki isine apa? Nah, Ya ora banyu tok ya ana praune barang kok. Ya anu toli-toli, desane. Kek daerah mriko nek sing bapake. Heeh. Nek ibuke beda neh. Ya ora toli-toli. Ora. Endi? Seko Lambelu. Lah lambemu dhewe kuwi kok. Kuwi wilayah kuwi reng, Lambe Lu wilayah. Lambeku kok. Lambeku to wilayah. Iki nggo gedhekke awak lho, kok lambeke. Ora aku ora metu saka kono ya, Pak De. Masa aku metu saka kono ya ora sedeng. Ra sedeng. Sedeng kok Kanggo sedeng. mbokku aku metune. Sedeng ora sedeng. Ya, sedang. Anu lambe apa mau jenenge? Lambelu. Lambelu kuwi nama suatu daerah di Sulawesi. Ya, Dadi dadi Bapak carane Skontol. Palu lewat Bon Kopi, lewat Doboli. Hah? Kok dadak. Wah, aku ora tahu. Aku omong prasaja ora tahu doboli aku. Wah, Pak De ki sesuk ki nek ngopi sing gentel, nek dolan sing adol. Kendel. Basa kowe Mas aku.
Ora tensiku awakmu wae. Iki apike lek karo awakmu. Awakmu. Iki ya sak jam Elisa mong terus. Susu ya, Pak. Tenang, sabar. Aku tenang ora ngerti-ngertiku tenong. Wah, kowe iki iso iki lho nyambut gawe sewengi iso stroke lho ngene iki. Lah ngopo kok setro? Lho, yen pawaan rupa ki Entuk ya. entuk nglawuhi. Nglawi. Ngelawuhi tegesnya apa? Yo iso gelar, iso gulung. Nglawuhi ki enak disawang. Nah. Sedep. Enggak, lawuh itu bangsane pitik, dodol, tepong itu lawuh. Terus aku mbok padake apa? Bener, Mbak, bener. Mbok pangan aku. Mudiar kowe. Arep dahar Pak Haji. Ayo. Adeng dahar panjenengan Pak Haji. Jawab reng, aja meneng ae. Rawane bareng nesu mekrok. Apa sing mekrok opone? Lho wong aku salah siji mbok uring-uring wong kowe salah terus ora tak apa-apake lho. Oh, kula mboten nguring-nguring sakniki niku jenenge tanya. Nek ra reti takon kuwi sing bener kan niku. Iya, dadine aku nek misale ora genah ora kok njuk bablas terus ning aku tanglet. Apa? Tanglet nyun perso. Oh, tanglet nyun pirsa. Wah, jane wis Apa urusan? apa nganu niki Wis dalan, basane San. sakeh. Iya. Kosakatane wis akeh. Akeh ning ora cetha. Lah, iki ngene, ben cetha, engko tulung dibenerke. Mbak Elisa aku Nggih. nyuwun. Inilah dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi yang Nggih. ke-666. Nggih. Monggo jenengan basa Jawa mlipis ngaturaken Oh, sugeng. ngaten. Kok yen enek Oh, klerune mboten nggak masalah. apa-apa. Nggih, nggih. Enggak apa-apa beneran. Nggih. Saiso-isoku. Saiso-isone mboten napa-napa. Pokoke iku malah saya salah, kula malah saya seneng. Mergo niku gareng saya mumet niku mangke ayo. Nggih. Nggih. Engkang baken kawula nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Tok terus. Ajeng derek mangayu bagyo anggenipun Ngawi ramah menika kagungan hajat inggih menika ambal warso kaping enem ka 600 enem doso enem Tidungoke. Wong kleru nyenges. Nemat. penting kendel sing penting kendel Kendel kok kendel. Wah, lagi dibenake angkane wis kendel iki. piye Ingkang kaping enem 666. Ora 6 dosa. sewidak seko ngendi Malah nyeneni iki, Mas. sing bener saiki nek bar sedoso 10 doso itu kali doso 3 doso 4 doso 5 doso 6 doso Engko terus dosa muka. Wah dikandani yo ngene 666. Yen 60 ki ora kanggo dosa ning wis karan sewidak. Sewidak kuwi sejatine wis cedhak. Oh, mula diarani sewidak aja dilih. padahal umure piro Aku ya wis kurang setahun sewidak sejak ora. Malah gawe blekungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Elisa sing bener nggih 606 mboten usah dibasake. Lanjut. enem atus sewidak enem Betul. Ah, pinter. kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bangga-aken Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. apa gimana Terus gerak pola ngene iki bangga. membanggakan Yo. yang saya banggakan Lah ya banggakan yo apa jawane kuwi Indonesia lek Yo banggakan. Ngene lho, ingkang kula tresnani, ngono cekap sampun. Wong dibanggake. yang poin-poin itu saya banggakan Banggakan ki bahasa Jawane apa? apa Yo, ayo
Bonggoken. Ah, kandhane yo. Awake dhewe wong Jawa asli malah goblok ya orang Malian. Mas aku karo virus iki landhep iki. Ingkang kula bangga aken Ya, yen Ben. menika setunggal ngawi nika kagungan setunggal ramah niku ingkang paling penting. Penting. Penting ya penting, ora pentung. Nggih. Penting. Penting. Ah, weh. Penting iki napa ya basa Jawane? Ojo penting. Apa? Kuwi gawean lawas penting. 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 Wigati. Wigati. Ingkang paling wigati. Betul. Ramah. Ingkang kaping kalih inggih menika petani. Petani. Petani iki gambar pulo kae peta. Petani enggak aku pernah tahu kata petani. Petani itu cari tumo. Ah. Tumone gareng ya. Petan. Ayo gaene didis. Jadi itu kesuburan dan yang paling dibanggakan menika inggih menika pari hasil bumi saka masyarakat Ngawi sing dinikmati sama wong sak Indonesia. Betul. Nek pancen isih ana panggonan sing dianggep isih durung duwe det utawa dene miskin ora masalah sing penting duwe ramah. Apa to sing manfaate ramah reti ra Pak Dik? Apa? Manfaate ramah gampang. Nek awak dhewe ra det garek takon tanggane. Bu, kowe jangan apa? Nah. Kene njaluk, jangan bayem, kene aku njaluk. Ah ning ning pasar barang. Bu, iki aku tak nganu ya nempil dhisik brambang, bawang, bayem, lombok karo wortel kabeh nempel sik ya tak bayar sesuk. Kuwi adalah fungsi keramahan. Kuwi ora ramah, kuwi ngrekes. Ngemis ramah. Loh, itu tuh penting loh Pak Desa iki bayangno. Wong nek ora mementingkan keramahan kaya aku misalnya, anak muda zaman sekarang. Sing penting nyambut gawe umur 25. Kerja. Tekan umur 45. Aku wis sukses, aku iso pensiun dini. Betul. Tapi terus aku arep ngopo? Pas zaman aku umur selawe aku ora tau layat, ora tau menyang nek ana pernikahan, ora tau awor tanggane nek ana bot repot. Ha ambasan umur 60 aku ora duwe kanca, arep ngopo tingak-tingu. Betul. Bener toh? Betul iki. Kuwi nek wong mementingkan pekerjaan, tapi nek awak dhewe ket umur selawe awak dhewe awor tanggane, ramah tamah. Ngerti bot repote tanggane, kancane butuh apa direwangi. Sesuk umur 60 nek ana apa-apane, aduh Bu iki aku encok. Apa ngalapor Pak RT? Diterke langsung ning rumah sakit. Monggo Bu kula terke ya, kuwi fungsi keramah tamahan. Iki lagi. Jos, lagi pancen kandidat dokter kok iki dokter. Iki omongane dokter ya iki. Yang iki mau sing pertama mahasiswa nyaran ngono. Ya Iki bener. lah. Iki bener, keramahan itu penting karena cari orang pintar, golek wong pinter akeh, golek wong sugih akeh, golek wong pangkat akeh. Sing arang-arang kuwi golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Benar, kuwi hebate Ngawi sing duwe ramah tamah nomor 1 sak Indonesia. Betul. Nah, niki ngeten, Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalih guyon nggih kalih nembang. Ngoten nggih? Nggih. Cocok. Kula wacane rumiyin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Dalang sak rombongan. Nah, mugi-mugi Bapak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan saha rejeki ingkang barokah. Amin. Dipun paringi umur panjang. Amin. Serat menika saking kula Bapak Suwarna, grup Blantik Dadung. Wonten ing Ngawi, dalu menika kula badhe nyuwun gending setunggal pepeling angka kalih kelinci ucul. Matur nuwun Bapak Dalang saking kula Pak Suwarna. Nggih menika. Iki sampean waca Mbak Elisa. Kula sik baca. Iki
Tulu. Wah, nggih saged jenengan iki. Oh, nggih. Yo. Kepada Kok kepada? Kepada kok kepada? Oh ya, kepada Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula sponsor ayam panggang Sidolaju atas nama Pak Ari Pom. Nyuwun gending sigrak-sigrak nggih, Pak. Nggih. Kok ana ngonone ya. Setunggal eling-eling Banyumasan. Pokok men Bukesi engkang nembang. Mbak Tuti engkang bekso. Weh, apal nggih kalih member-member Madangkara original. Member apa? Member. Oh, member. Member. Dua, langgam ulo tampar Mbak Umi. Kula paringi ayam 5 kardus kagem Pak Cahyo. 2 kardus sing 3 nggo Mbak Tuti. Terus Mbak Elisa dan kawan-kawan matur suwun. Gareng di gareng ora enek to gareng? Ora neng. Neng nek 3 dibagi sinden cacah 9 ki entuk. Ya kok dibagi-bagi ora ket anggon ceker. Iki sirah, dodo menthok, suwiwi, ceker. Iku tekan kene telek. Ojo to ora malah telak. Halo, pira ya ora cukup. Ya matur nuwun, Pak, paringanipun. Nggih, nggih. Ugi wonten cobi Bukesi wau sing saking sinten Pak Arnata wau kalian ngundak malah kesingsal kali Pak Lurah Haryanto Kewadungan wau Bukesi. Inggih, menika Bapak Lurah Haryanto Kewadungan, Pak Cahyo. Nggih. Ngersakaken tembang monggo nderek menawi kepareng ken mromosekaken bilih mengke tanggal 2 September mapan wonten dalemipun Pak Haryanto wayangan Ki Cahya Kuntadi bintang tamu Niken Salindri. Hebat niki Pak Haryanto. Gareng mboten. Mangke kula usulke Niken Salindri kalih jenengan Mbak Elisa. Kula usulke mangke. Kula nggih. Aku ora melu. Aku ora diusulke. Gareng mriki pun enten kathah mriki. Muga-muga dandres. Dungane elek. Aku ora dijak. Ngono wong nganggur ora dijak. Isine ta Bukesi Pak Arnata Nggih, saking Tenggarong menika. Pak Harnoto ingkang sampun nate nimbali panjenengan. Nggih. Menika sampun kepareng ngersakaken lagu sembarang lagune sing penting gayeng Pak Dalang. Sembarang ki sing aran sapa? Sembarang tegese manut kene ngono lho. Oh, manut kene. Kelinci ucul Mbak Lisa. Ayo iki luwih dhisik jenengan sing ngaturake. Pepeling rumiyin. Apa Pepeling rumiyin no. Kelinci Kelinci ucul riyen. Nggih, nggih. Kelinci apa ucul. cetok kok ngene kok nembang. Aja ngenyek. Giri lusi jalma tan kena kinira. Lek omong pancen ya sing pecothone lek nembang, wuh, kowe ra kedanan pengen roh wujudmu aku. Oh, giri ki ora lusi, giri ki bis. Iya. Niki nggih bawa. Bawa Bawa dikuliti. no, Tapi bawanya gula sulih yang lain boleh. Bebas, monggo. Ya, dandang gula Malangan ya. Wah, Malangan nggih. Wah, sake. Kenapa kok? Uripe Malang kok dandang gula. Ya sesuk ganti mujur. Heeh. Maksudnya gagrak Malang Oh, Rek. gagrak Malang. Nggih. Ayam cemang kang mubelnya putih. Iki luar biasa ya. Elok tenan Ngomong ora cetol, bareng nembang kok cetol iki. Nah, Iki iya. laire ning tengah gamelan bocah iki. Ora ya. Lahir di Palu. Oh, lahir di Palu ya, Oh, di bodok, Palu. no. Heeh. Piye ampuh ra? Apik. Simbok nganten mandek
Bareng wis nembang gareng bungkam 1000 bahasa deh. Ayo. Piye, Pakde? Ora mantra-mantra yen iki bocah Sulawesi. Lah iya to. Wis ayu, bawaan apik, swara becik. Dokter. Oh, tewe Doro. Oh, lah ya calon dokter. Ya. Tapi kok urung duwe bojo. Ya mek nowo ento wong ngawi kene. Oh, mbok menawa jodohmu Piyayi Ngawi ya. Ya menawa. Menawa kok menawa. Awake dhewe aku wong Solo, sampean wong Semarang, ya to. Luwih cedhak ning Malang to iki Sulawesi ya. Iki iso Malangan awake dhewe ra iso to Malang iki. Ya muga-muga uripku ra Malang wae. Lah iya. Tapi luar biasa karena karep mau ditimbangi karo keyakinan akhirnya bisa. Ya, orang yakin kudu sreget. Karep diimbangi karo sreget. Sregep. Ya. Sregep. Nggih, Pakde. Sregep. Ayo, oke. Lah kaya ngene suarane apik, pinter tur ya ayu. Calon dokter. Ora payu rabi. Aku wis sumpah sakjroning ati, lek ora payu-payu tak tampa, wis to. Tak tampa dadi kru Madangkara, ngono lho maksude. Tuh. Omonganmu karo atimu ora padha. Monggo diaturake Klinci Ucul Mbak Elisa. Yo.
Ajeng tepu ndi, Mbak? Nang ndi kowe? Karo napa? Kowe derep apa piye? Mboten yo lenggah. Manut komandan. Komandan ke nurung merintah jangan sampai pergi dari tempat. Mbak Lisa. Nggih. Pun saya napa dereng? Mboten kula mboten nonton saya. Lek saya istirahat mboten napa-napa. Oh, boleh. Komandan malam hari ini manut kalih jenengan, ya. Oh. Aja percaya kalih lambene gareng, nggih ta? Sak penake Oh, mawon. nggih, kula nderek Pak Dalang. Nderek kula, nggih. Ate uku malam ning dinggon iki wong lanang karo wong ayu iki tetep bak. Ya ben to nyapa to wong Aku dhewe-dhewe. ketemu ngadeg ora diperintah istirahat. Bareng kono ana wong wedok ayu langsung saya. Lakoni saya mak kaping-kaping. Lho iya no, sampeyan lek piyai Jawa terus karo aku wis akrab. Lak Melisa iki lek pendatang, ya to. Aja nganti atine digawe cuwa, digawe gelo. Men seneng lek nganti mutung ora seneng karo budayane awake dhewe melu cilaka lho, ngono kuwi. Heeh, wis kono. Enggak. Kok ngono sih Apa kowe komandane nang kene? Kok ngongkon lungguh? Lah kula ya manut kowe jare mbok kon istirahat. Apa sing aku ngongkon aku nari iki sik kok ya. Nggih, sajentosipun kula niku remen menawi caket panjenengan. Sami kula ngoten. Nanging kula nggih kemutan. Benar ya, ingat itu kemutan ya. Dulu saya di sini waktu ulang tahun Ngawi ke-661 sama Pak Seno Nugroho waktu itu belum jadi bintang tamu. Jenengan. Bintang tamunya adalah Abah Kirun. Okay. Nah di situ memang Pak Seno memberikan ruang untuk sinden-sinden bisa Betul. tampil ke depan. Dadi iso berekspresi, iso ngetokke keahliane, dadi muncul kaya aku saiki. Dadi aku ya pengen konco-konco sinden. Jadi malam hari ini pertama jenengan menjadi bintang tamu di wayangan Ngawi ya? Ya, bintang tamu di sini. Tapi kalau tampil di sini ini udah pernah 5 tahun yang lalu. Hari jadi kan ini baru ini jenengan Ya. jadi bintang. Artinya bintangnya 2. Aku juga bintang, Ya. kamu juga bintang. Nah, kae garenge Ya, kayak bintang 7 ya. Bintang 7. Obatmu, Obat sakit kepala.